Eka. Inggih, selamat malam Biung, Mbak Yulimbu. Kula ingkang nderek sowan. Wah, Jan. Piyai kok suarane lenggut. Iki nek piyai sing padha ya ta ngrungokke ana dalem umpama disender radio ngono kuwi suarane Mbak Eka no wah wong-wong wis sembayangke. Piyai niki mesti dhuwur, lencir ya ta. Rambuté ngandan-andan ngono kae. Lajeng panjenengane tindak rawuh wonten lokasi. Heeh, bareng ngerti kasunyatane. Anipun mesti lho. Kok padha aku ya, Mak. Oh, alah kaya anu limbuk ngaten. Heeh, mung setugel coba. Arep ngomong kaya tremos e kok dadak teko limbuk, teko apa? Ora. Matur Mbah nuwun nggih. Pokoke enten awak ya gur kaya ngene iki lho kon piye. Wis disyukuri. Wah, kok aku niku bakune bersyukur. Iya no. Nek Pamane ngene iki malah ngirit anggone gawe klambi kok. Cukup pira? Lah ya sak mending Mbak Sinden menika 2,5 meter nek kula Iya. paling ya sak metere cukup. Cukup ya, Nduk. Lah panjenengan ki gedhe duru nek buntel kangelan kuwi. Maksudnya nek gawe klambi. Lah kok langsung kon buntel ki? Maksudnya buntel jenenge klambi lak ya dibunteli ngawak ngono. Oh, maksudnya buntel klambi nggo anu kuwi to. Oh ya iya matur iya. mbah nuwun jenenge kula wau tere bintang tamu. Matur nuwun. Umumipun bintang tamu nika nggih dipapak panitia paling ora nggih ingkang gadah dalem. Bapak Sutrisno paling ora to. Ana bintang tamu atik dipapak banser kaya maling aku. Sok bintang tamu pemaling aku. Pokoke wong mlaku nggih king mriku waduh nikat. Kados ngendikanipun panjenengan bintang tamu biasane nggih. Ah, bintang tamu. Waduh, tremose teko ngono. Nganti anu sing padha-padha lenggah kuwi. Bintang tamu ndi? Jare Eka ndi? Monggo selewat nang ngarepe. Ya, nanti ora ngerti ya, Nduk ya. Nggih. Mboten napa-napa kedah bersyukur menika wonten wong jenenge dalan tol kae dalane dawa. Nanging untuk memperpendek waktu. Lho sing digoleki pendeke. Nah, ngono. Panjenengan ngerti tol ora? Tol. Tol niku singkatane tol niku lho. Tol, sirata mustaqim. Nah, dalan kuwi. Dalan kebenaran. Terus ada singkatane tol itu tak on election. Wait, apa ki mau? Jadi kita memberi pajak kepada negara secara langsung. Take on election. Saat itu juga dinunulke kartune tet lah kuwi awake dhewe bayar pajak ning negara secara langsung. Wah, jan mlepik mripate iki kae. Ya sak ndase barang kok iso ana sinden kok ora nek mripate. Piye? Aku nu gedhe aku. Matur mbah nuwun lho Biung. Nggih. Menika nderek sowan. Sami-sami. Wonten nggih dalemipun Bapak Sutrisno Bonggo. Sekalian Ibu Warsiem. Lah ya kok iso jenenge nganggo bonggo. Lah nggih menika to kula maca wonten menika pamflet story WA menika kok Bonggo menika wonten werdinipun apa mboten to? Lah ya. Jane iki nek bonggo ki kan nek basa Indonesia bangga ya. Bangga. Nek basa Jawa bonggo kuwi ayo bonggo ora kowe. Lah ngono kuwi. Bonggo menika wonten artinipun kiambak. Nek basa Jawa nggih to? Nggih no. Mbok menawi Pak Sutrisno menika nggih enten artinipun kiambak. Nggih. Kok tak anu sowan kiambak apa to Pak artine bonggo kuwi? Oh ngono. Nek Sutrisno ngerti to? Es kuwi apa? Ngono. Es menika nggih seneng tetulung suka weweh. Contonipun dalu menika gelar ringkit purwa ngadani hajatipun nggih menika mala kramokaken putranipun kekalih Mbak Windy kalih Mas Agivian. Waduh. Nah ngene iki lho tak senengi ngene iki lho. Wah jantenan mlepik pindho iki. Terus untuk menyambung tali silaturahmi mboten ngemongaken keluarga kecil maupun keluarga besar nanging tangga tepalipun dipun undang kados dalu menika dipun ndongaaken temanten kekalih mugi-mugi samawa. Sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Amin. Lah. Nggih. T. Tempat
Tempatipun dalu menika mapan wonten ing Sela Umpak RT 3 RW 3 Desa Tambak Kromo Padas Kabupaten Ngawi. Median. Wis jan kaya gareng bejen iki. Ngono gak omong aku persiapan sik. Lah iya. Lah jan tenan. Iki mote to. Saiki R. Rasa seneng lan rasa syukur diungkapke dalu menika Mahargya Putra Siwi Mbak Windy kalih Mas Agivian dipun saranani nggelar ringgit purwa dalangipun Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta Hadiningrat. Ya. Tak tampa jan elok tenan adikku wedok iki. Wis. Noleh. Imane aja kuwi lho liyane. Iman gak oleh. Lah itu. Insyaallah kanthi rasa syukur anggenipun Bapak Sutrisno Dono Rasa Dono Weweh dalu menika dados berkah anggenipun Bapak Sutrisno menika pados rejeki. Amin. Jan elok. Nggih. Mula ya larang. Es, yo. Sing ngomong larang sapa? Menarik mateni pasar aku kowe. Ora, murah nih ya. Ngono kuwi Pak Sutrisno wis menggalih dhewe. Lah panjenengan mang priksani. Udar sini sak rencang-rencang kula. Mengko lek pun lencir-lencir dhuwur-dhuwur. Uget-ugetke kok gur sakmono to. Tak tambahi sithik gen iso nggo tuku gizi. Ngono. Gen iso nggo tuku gizi. Ngalah, muni gizi kan. Menyang adep rene. Gizi. Kepala wedi kan. Ora nambekanku balik. Ya. Nggih. Banjur es ya. Es. Es menika selalu nengenke marang paseduluran ora misal duwe rejeki ora dienggo dhewe nanging dienggo karo keluarga ageng. Dono rasa Contonipun dalu menika nggelar ringgit purwa Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta Hadiningrat. Ya. Nggih. Saiki isih loro. N menika nalisir. Apa? Keluarga ageng Bapak Sutrisno nalisir saking bebendu adoh saking Memala Durga Mendak Kala Sirna. Ya. Oh, sing pungkasan. Olah rasa, olah karya sampun dipun tindakaken Bapak Sutrisno minangka dadi tiyang sepah. Contonipun gula wentah Putra wayah Mbak Windy awit brojol ting ayunan dugi sak mangke puputing yuswa. Mugi-mugi keluarga ageng Bapak Sutrisno tansah pinaringan pinayungan dening Gusti ingkang akarya jagat. Amin ya rabbal alamin. Wah, ditindhi 10.000 ya dongane ya telidir iki kaki. Napa nggih? Ha iya no. Lah pundi? Sajene iki mau nang ndi mau? 10.000 mau tak kon ngeki 10.000. Walah 10.000 kok iki. Niku kedah 10.000 Pak, menawi mboten 10.000 mengke demite mriki mboten saged manjing ten ngene iki Kang. Napa nggih? Ha iya. Kowe yo juga kaya saka sajen. Piye? Apa padakno sinden ningkung. Iya. Piye Mbak Eka mirsani para warga ingkang sami lenggah wonten nderek tirakat wonten dalem menika pripun? Nggih, bakunipun namung saged nderek dedonga biyung. Anggenipun Mbak Windy kalih Mas Agivian. Mugi-mugi dados keluarga ingkang bahagia. Menjadi hidup baru, memulai hidup baru, awal bahagia yang baru. Betul. Dan menjadi keluarga yang harmonis. Tapi batur batur gabur ngono kae. Nggih. Napa? Tapi batur gabur ngono kae. Iki omong apa? Mbah arah cetha. Dadi kagem sinau awak kula kiambak. Leres. Derek menika sowan wonten dalem Bapak Sutrisno, wonten unen-unen. Napa Mbak Eka? Harmonis kalau wau lak cinta yang sejati. Cinta yang tidak sejati. Mencari kesempurnaan. Betul. Namun menerima ketidaksempurnaan dengan cara yang sempurna. Weh. Ning kesempurnaan kuwi duweke Gusti Allah lho, Pak. Leres nggih. Contonipun mbok menawi mengke Mbak
Windy lagi anyelatine Mas Agif iso ngeyem-ngeyem. Carane piye? Ya carane ya dirayu, dijak komunikasi apa to sing marai anyel. Ngaten. Lah kula urung omah-omahe ning mbok menawa iso tak nggo sinau besok mbok menawa aku jejodohan. Ngaten. Yen kowe Mbak Eka, sok ben jejodohan kowe golek priya sing piye? Sing priye? Kowe kriteriane sing wong lanang sing kepiye? Kula nggih sing penting niku saling melengkapi kalih kula. Paling ora niki nggih dedek kula kados panjenengan ngendikake wau sak menten to. Semeter kotor paling ora sak golek bojo ya 2,5 meter apa piye. Dadi arek nyium ya. Piye? Ancak-ancik sik. Dadak kangelan kowe arek menek pelem. Ya nek aku nek golek bojo nek panjenengan pripun? Ya nek aku nuturi karo kowe ya sing penting wong lanang iki kuwi ambekan. Oh, sing penting ambekan. Iya no. Oh, berarti panjenengan misal rabi karo sapi ya gak apa-apa. Heh? Kuwi ya ambekan kuwi. Kok karo sapi? Lah piye jare sing penting ambekan? Ya tegese padha iso ngerti apa tanggung jawabe. Oh. Dalam arti ngerti sak sejatine awakmu. Oh, padha wonge ya urip. Padha uripe ya ta. Nek kados panjenengan kula pun pitados to, Biung. Pengalamanipun. Pengalaman apa? Sudah banyak makan garam. Ya ora. Lah menawi panjenengan garwanipun nggih seniman. Boten, sanes. Oh, sanes seniman. Lah menika nek mboten saling mengerti, saling melengkapi sok kadang nggih cemburu. Panjenengan jejer kalih mbak-mbak pesinden nganten menika lak nggih cemburu nek pamane ora saling mengerti. Ning alhamdulillah bojo kula menika kalih anak kula sampun mengerti, Mbak Eka. Dados gaweane kaya ngene ya wis nek ning panggung kuwi duweke wong akeh ya ta. Nek ning omah kuwi ya duwekku dhewe. Lah ngono kuwi. Lah nek nganti neka-neka lah kuwi engko terus diputer. Tetak pindho. Aduh, mboten to nek Mbak Yu kula pun pitados istri panjenengan nggih istri salehah. Amin. Panjenengan ngresake daharan menapa nggih sampun dipun cepakaken, cawisaken. Panjenengan badhe ngunjuk teh, nggih pun dilerke teh. Panjenengan badhe ngunjuk kopi. Dilerke kopi. Dilerke kopi. Wadene panjenengan kok ngersake susu niku. Nggih. Dadak dilerke apa panjenengan nggih mundhut ki ambak? Nggih, kadang kula sok lali. Napa? Kula sok lali nek bar dilerke ngoten niku sok lali. Malah sok lari. Nggih, lali, sok lali. Kadang kula niku lali tok mulih ngono jeblok malah mlebu ngene tanggane. Lah tanggane kok meneng wae ya wis. Oh, lah ditotol tanggane. Lah yo ngono ki nane ndang dijipuk sik. Ya, lah nggih. Istri salehah kaya ngono nek aku ya seneng banget. Amin. Pinter ngaji. Kok mateni lampu ngene. Wah ngekake ceklek. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi contonen Pika. Bojo kuwi contonen. Genah kudu contoh. Mateni lampu. Bismillahirrahmanirrahim. Mekake. Mekake, nguripke ya. Cara-carane nek nang Solo nguripke lampu. Ngekake lampu. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Iya. Lagi mateni lampu ceklik. Innalillahi. Panjenengan sare laku gumun kok ya diyasinke lho kok iso. Lambemu. Mboten kok iso. Aja panjenengan ki ngira kok nek yasin ki nggo wong mati ki ora. Wong yasin menika dalam kandunganipun surat Yasin wonten keimanan dalam hari kiamat dan kehidupan setelah mati. Lah lek kagem pemut kita sedaya to Biung. Besok dinggo sowan marek ning Gusti to. Nggih nek kowe ngerti ra? Gusti Allah ki manggone ning ndi? Gusti Allah menika nggih manggonipun wonten telenging ati. Alah. Lha wis lumrah no. Ning jero atine dhewe-dhewe apa keyakinane? Alah sing gedawan. Wonten nggih. Wah, yo sing ning jero atine dhewe-dhewe keyakinane piye sing dirasuk lha kuwi mesti ana Gusti Allahe. Wah, cukup nek aku kleru kabeh. Pripun? Gusti Allah kuwi lho kuwi contone nang ndi ya ta? Gusti Allah nek tumrapé panjenengan teng pundi? Nah, rikala aku ndelehke topi nang dhuwur lemari aku lali, ndelalah ketemu topine. Gusti Allah neng kene lha kuwi. Ya ta. Gak Gusti Allah ning nggon dhuwur topi iki gak. Tegese iki lho.
aku lali ndelehke topi nang dhuwur lemari to, bar ketemu walah Gusti Allah jebul nang kene. Kuwi ora kok ngono wi jenenge walah kaget bae iki kopiahku ning kene kok ora Gusti Allah ning dhuwur lemari. Oh, ngono to. Kok iso Gusti Allah ning dhuwur lemari ngopo kok iso apa sare apa piye? Ora. Oh jenengan iku percaya Gusti Allah ora mungkin sare, ora kena ngendikan kaya ngono kuwi. Lah, Gusti Allah ora mungkin sare. lah sing gugah sapa? Oh iya ya. Gusti Allah sare sing gugah sapa terusan? Lah ya, arep gugah irono tak Sherlock nggone. Iya. Mbak Eka. Dalem. Coba aku arep nyuwun gunganipun sampean. Nggih, mbok menawi. Tak wenehi kamardikan sik ya toh. Suaramu kaya apa pupung para piyayi kene iki padha mirsani ya toh jenjem lenggahipun. Nggih, wah menika senaringan Sapa? rencang-rencang pengrawit nunggal laras. Lan ingkang kula hormati Bunda Darsini sak rencang iki kula tresnani. Iki pengrawit pelangi rasa. Kok pelangi rasa niku pripun? Iya, dumadi saka pengrawit beberapa grup kok ya ta. Oh nggih. Wong saking Ngawi ugi terus saking PDX nggih ugi nggih. Iya. Kae sing ngendangke sing mimpin kuwi. Nggih. Heeh. Nggih. Menika anu tembangipun ingkang jumbuh swasana nggih Biyung. Nggih. Nggih. Apa Mbak Eka? Mun imbangono katresnanku. Oh, ngaten. Dimbangi katresnane. Ya kaya ngapa diaturke sik Mbak Eka. Iki ana panyuwunan kok Mbak Eka kon ngendang barang iki. Waduh. Wis. Masa enek pamundutan ngendang barang? Piye? Enten ngendang barang? Engko anu, pamudal kon kendang bareng terus coba kaya ngapa? Pengen ngerti kridane Mbak Eka. Nggih. Siap. Weh, kondalang. Kok Oh nggih, weh arti sawer lho Kang. ono kon nendang, kondalang genahe lho piye kok sok. Ya mengko ya kondalang kon ngendang, ya ora apa-apa. Nah, wis diaturke sik lagone sik. Yai sepuh sami tasih lenggah. Nggih. Ya dikeki lelipur. Bakune bengi iki suka parisuka ya Mbak Eka. Leres nggih, syukuran dalu menika. Wah niki kaya bareng karo Pakku, Pak Yono iki. Aku rikala mbiyen SMKI iki digoncengne Caruban dan sekitarnya. Wah lewat gunung-gunung jero gunung kae. Nek masalah kecantikanku nah wis gak masalah ya. Iya. Wajahe kaya pencopet organ ngene iki aku terus. Sing penting pede sik ya toh. Nggih, mbak beti kula Pak Yono, nggih kaya sprene gak tau ngebel. Wis lali sajae. Nggih. Kontakmu ilang kok. Kontak ilang apa? Kono ora tau duwe pulsa kok. Yo, parah de pulsa. Nggih. Iya. Iki pengrawite sing lurahe Pak Deyono, Mas Yono. Ha iya. Yo. Kayak ngapa? Diaturke ya, Mbak Eka. Nggih. Saben dina Ugi kula aturaken dhateng Pak Giamto, Pak Bayan, Mas Bayan. Monggo. Angan marang Ya. Harap urip matur Mbah Nun lho Bu Darsini, Ibu iki tetep ngomong karo anak-anake Kandhani kok. Wah, mereka bintang pada masanya. Mereka spesial Tanjung Perak riyen zaman wonten nate diundang wonten Tanjung Perak, pelabuhan
langsung lho, Oh. Biung. Nggih. Iya. Iya, wonten Wah, Tanjung duh. Perak mriko, Surabaya. Aku samarku nek digawe iwak pe. Iwak pe ya apa? Iwak pe sing teng laut niku lho. Oh, kana. Nggih, nggih. Ah, iya. Luar biasa Bunda Darsini. Bunda Darsini. Nggih, ngono nek ngomong karo adik-adine para putrane iki sabar mboten tau nesu. Ora nesu kok. Mboten anggere wis muni gejek ngono wis. Hmm. Ora nesu ning muni gejek ngono wis. Ayo, witek arek nesu arek ngopo ya to? Nggih. Iya, yuk. Bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang atiku ra bisa Yes, wah, jan elok. Yuk. Langgamipun nggih Biung. Nggih, yuk Cah, diaturke. Saben dina mong ngalamun jroning sepi sampun namung tansah kadulu wayanganmu duh Kang Mas wong bagus linalitan bisa lali among tansah anggar cetati salewamu wong bagus tansah kumantiling pandum ming mitra misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanmu mongko Kang Mas katresnanku babasane tak bisa tinuku tundukan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku Kopling Cah, rada seseke. Angsung Yuk. mongko Kang Mas katresnanku bebasane tak bisa Luar biasa di luar. biasa di luar, maksudnya biasa tanggapan di luar. Lah iya no. Nggih lah, piyai kok laris e kaya ngono. Ah, iya. Nuwun aku jenenge anggere metu kok
Wah, Pak Dalang Jatmiko ning YouTube ceklik Pak Dalang Jatmiko. So sesasi tanggapan kok iso ping 6 iki piye? Terus apa wae kuwi? Ya awan bengi kok sik ngruwat barang. Dalang kok larise kaya ono ngabari aku ya arang-arang ngono kok so. Awi tekno kowe melu karo Om Bayu ngono ya. Nek wong Bayu nek pas lo kan ya boleh dong. Oh iya. Nggih. Insyaallah wis kok enen. Arep diku wedok iki wis tenang. Last doll. Wis pokoke ngono. Nggih, Pak Jatmiko sehat to terus. Amin. Tambah laris. Amin. Tambah berkah. Tambah apa meneh? Ya wis tambah apa tak dongane tambah bojone amine buanter mengko nek. Ora. Nggih. Wes aku wis mungkur kok. Nggih Aku wis adep ngulon. Oh, wong nggih panjenengan kelak yo ndang mestine netepi menika rukun Islam nomor 5. Maksudnya madhep ngulon nek nggih badhe tindak haji Mekah to. Sapa sing ngomong? Lah mon madhep ngulon kowe pun menep terus badhe tindak ngilen. Aku ki kadang sok nguyuh iki ngadep ngulon tak enterke ngalor ngono lho. Oh, kok iso teko kuwi to. Nggih. Kuwi to. Ayo kene. Iki ana maundutan. Mbak Ika kudu ngendang. Ayo. Ngaten. Iya. Nggih. Piye karep kagungan kersa-kersake ngono kok. Nggih. Ya, cepake sik, monggo mason. Kendange beto mriki napa? Monggo, kruson. Oh, nggih. Nah. Hati Mas. Lah. Ngene. Beto mriki. Dicepake sik. Nggih. Karo rancakane di paringi mic Menika ingkang ngersake sinten Pak Sutresno? Pak Sutresno. Wah, Pak Sutresno leres to Pak pindahan ngersake kula ngendang. Lah wis ngancam iki kan. Wis ngancam iki wiwit biyen kae. Lah iya. Nggih. Kedah ngendang Mas Atika. Lah nggih. Nggih. Iki kula ngendang ya, Pak. Nggih. Pak Jat Pak Sutresno. Kula ngendang lho niki. Tambah napa kok niku sowan mriki niku malah ora mikir masalah kuwi, Pak. Sing penting seduluran anak ya, Mbak Ika. Niku leres kok iso tambah apa? Kaya mriki wis matur nuwun kok iso ora mikir babakan kuwi. Ora mikir. Ndengi wis mbok lunasi ngene aku malah ora patek semangat. Batira semangat. Pak Tresno ki nek paman dono weweh ki piyaine ikhlas. Mereka diniati ngibadah. Oh iya no. Pancen kuwi sok ben nggo cadanganipun swarga, tiket swarga. Iso nggo madangke kuburan. Nggih. Terus kulino dana weweh ya ta. Nggih. Aku ngono ya uga seneng dana rasa. Dana rasa. Aku ngkeki rasa-rasa karo sapa ki ora tau tak jaluk. Wong ikhlas kok. Wah, lha panjenengan ki beda kok. Wong anggere nek sapa sing rada mening sithik nek disayangi bar kedaden mbok tinggal. Ora nek nganggo contoh. Ora. Ka. Dalem. Aja mbuka wadi, Ka. Mboten. Kuwi wis jaman rono-rono. Ya jaman rono-rono kuwi. Maksudnya kedaden tresno, bareng ora jodone ya ditinggalke. Apa wae nek dudu duweke bakal diadohne. Tapi nek duweke ado kaya ngapa ya bakal disedakne. Rungokno nang Winang. Anggun, Yayi. Kaya Mbak Windy ngene iki. Andani aku ngomong ngene iki ngomong tok ae aku ndongakne awakku gak dur-dur kok ya. Lah iya. Ya, gini. Jan piyai kok oron. Ayo. Manjing ajur-ajer. Matur nuwun kula ndelok teng YouTube menawa kadang iki tenan pura. Wis rupaku ning YouTube ngene iki sinden roll on aku lah. Kok roll on iki sing kados ngendikanipun panjenengan. Oron. Oh lah, roll on iki bat kelek ya. Heeh. Reksona aja ya Mas. Kok iso mosok rupaku koyo pentulan. Dicoba sik. Nggih. Nah. Kuwi anu no. Kuwi kudu enek cagake no Mbak Ika sing anu. Lah napa kalih nembang niki? Iya no. Anu sing nyekel iki Mas kotak-kotake Mas Manto. Dicekeli mike. Apa sing saramban dipun rencangi Mbak Sinden sing ramban kedua mengke Oh ya ngono ya. Cocok. Iki wis sik. Anggun karo Yayi. Nah, Anggun karo Yayi. Nah, gini. Nah, gini.
Sing ramban ndang sik. Anu keparang jumeneng ngene anggo nyereki jumeneng sik ngene. Lah ganti persani. Pamriksa. Nah. Dibunake no Mas Manto kuwi. Lah aja lunga sik. Karo Mbak Eka rasa dredeg. Mbak Eka wis jinak. Masamu iki kok singo ngono aku. Wis padha karo kanca-kanca iki lho Mas. Mas aku roh sindir aku ya demit aku Mas aku. Wajahku singereng lho biasane. Nggih. Manis lho, Eka ki manis lho. Oh, kandhane. Masa aku lho manis. Tenan. Tak kaplok raiku. Raiku dhewe. Iya. Nggih. Jan, ngene. Iki dites riyen apa mboten? Oh, ditesik kendange. Ah. Tang dudu black. Nah, ngene coba. Kayak ngapa? Ah, wis. Rada dibanterke sithik mriki anu kurang banter ketoke. Ketoke kurang banter ya. Nah, ini. Nah, yo balane tang dudu black. Nah, black dudu tang. Kendang kok ya iso omong. Ya, aku gumun aku gedang iso omong. Pak Bambang tuku gedang. Lah iki. Nah, iya. Pak Bambang tuku gedang. ning ndi? Lah iya nang anu no Kertosono. Lah iya. Yo. Ya. Sik sabar ya Mbak Nun. Edan kok ya apa-apa iso iki lho gumun aku. Ngandani kendang iki kok ya iso omong. Aja mau ngendang nyopet lho iso lho iki. Oh, lah padahal raiku brangasan. Ora. Wis pokoke manis kok Nen, Mbak Eka. Ayo wajahku lho wajah little body. Hah? Apa kuwi mau little body? Silete gater kelebon wedi. Bar mantai kula Pak. Iya. Piknik ping pantai. Nggih. Terus pisan Mas. Pak Bambang potong rambut. Iki seneng aku. Heeh, iya coba. Dino dicukur gak butak ya rambutnya. Suarane piye mau? Pak Bambang potong rambut. Kok suarane beda ya, Kak? Iki ya rambut ning panggonane rambut beda ngono lho. Oh. Ana perangan rambut ya, ana ning mustaka, ana ning kelek, ana ing dada, ana ing iki kene iki mripat. Dada mudhun sithik lah. Terus rambut kentol. Kentol, ayo. Terus dhuwur dada, ya ta? Brengos. Brengos. Brengos alis. Kumis. Kumis. Werna-werna. Akeh lho, wah seneng aku. Pak Bambang potong rambut. Nggih, niku wau. Iya. Iki ya iso omong. Piye coba apa iso omong coba? Lah iya, gak iso omong, Ding. Kak iso omong piye? Coba. Kendang ya iso omong. Coba. Gak krungu. Kok ora iso krungu? Coba. Sik. Iki ya iso omong liyane kuwi kok. Piye? Oh. Ngerti pra? Wah. Ngerti pra? Ora ngerti. Apa kuwi mau? Iki kowe apa kenek telek? Oh. Iki ya iso omong iki. Pripun? Nah. Pripun niku? Aku kena telek sithik. Piye? Lah iya. Iki? Ora ngerti apa? Kocluk. Matamu. Ayo. Omongan kutho. Oke. Yo. Anu, podang kuning ya, Kak? Nggih, wah. Menika pesindan hebat-hebat Mbak Anggun kaya sarjana seni. Heeh. Mbak Yayi. Sik dikenalke sik. Wonten UNS. Heeh, dikenalke sik Mbak Anggun. Nggih. Dari mana asli? Saya dari Tulungagung, Jawa Timur, Padalang. Masih single, double, long set? Sudah punya calon. Calon? Nggih. Alhamdulillah, ya. Hah, melu seneng aku. Wis. Dari Tulungagung. Matur nuwun. Nglerek Yayi. Iki nganggo basa Mandarin ya. Selamat malam Mbak Yayi. Wasyahau tashu. Lho kok saged maksudnya pripun? Kok basa Mandarin? Lah aku mudeng no. Pripun ceritane? Gimana omong coba. Omong, Dek.
晚上好，大叔。 Baik, saya baik-baik saja. Oh, benate kaya awakmu wis mangan bakso ngono kok iso baik-baik saja. Loh. Urung ana sik to, Kak? Urung ana sik. Coba mau. 大叔你好吗？ Lho, baksone regane pira, Pak? Ngono kok iso baik-baik saja iku ndi? Niku sejarah pripun Mbak Yayi kok memakai bahasa Mandarin? Tekono dhewe. Nah, Mbak Yayi lulusan dari mana? 我是上地一大学。 Oh, kowe tahun Ora berapa? lulus-lulus tase tak suwek. 上地一大学在首鲁，知道吗？ Ngerti ra? 首鲁知道吗？ Oh, nek aku ngerti. Pripun? Lulusan saka Universitas 11 Maret Solo Surakarta. Bener ora Mbak Yayi? 对， Oh, kowe. Oh, kowe anak kethek, kowe. Kowe. Kowe anak kethek, ke. Iya, Ruk. Tadi kethek karo bro. Lah, Wis sak omah isine ngonoan kabeh. Oh, Mbak Yani Mbak Yayi saking UNS, jurusan bahasa Mandarin. Bahasa Mandarin. Tadi iki tadi memang benar-benar bahasa Mandarin. Jadi ora basa selengean ndak, tapi memang ada artinya. Luar biasa. Nggih. Lah kaya ngono kuwi. Sinden hebat. Kudu ditulodo. Nggih. Nah. Nggih. Aja mung nyinden tok ning ya sekolah sing dhuwur kaya Mbak Eka, Mbak Winong iki ya ning UNS. Mbak Winong UNS. UNS Wonten Fakultas Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Hebat. Oh, nek Mbah Darsini? Mbah Darsini nggih. Oh, neng anu, kuwi nek awan kuwi oh. Oh, kuwi neng komputer. Wah, teng komputer. Nek bengi, ya dikecekel terus dihukum. Ngomong-ngomong nyolong komputer. Mbah Darsini kan riyen jaman riyen presidenipun Mbah Gondo Darman. Lajeng nate menika sawargi Ki Narto Sabdo. Nate Milan nggih Ki Indro Susmono nate dereng kowe. Oh, lagi ya dalange wis meninggal kabeh. Heeh, mau kari presidene. Lah iya. Nah nggih. Sing disidani wis anu kabeh, sedo. Iya ta? Lah iya. Ya diwet-wet kuwi. Nggih. Mula tak kandhake mau ngarep. Iya ta? Engko nek sekirane baterene rada mleret dicas meneh. Kaya laku batu. Yo, Pak Eka kaya ngopo? Nggih. Yo. Podang kuning. Seragentina. Kaya ngopo? Yuk. Monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran golek sing tak sayang mubeng miteran gonku golek ora krasa esuk awan nganti Sun pinggal
Yuk. Duet yo baru. Nyokek Mas Yun nyokek yuk. Isu awan ning omah wis ora kerasan keluyuran hang goleki sing tak sayang mubeng miterang nggonku goleki ora krasa esuk awan ganti wengi Mane yen nganti kang nyawang kleyang tak sawang mencok ning apang kegancangan tak rindik saka katuwan sarwi ngoceh seweke uget-uget Yuk. tak sun aja ngece padha kuning agawe pikirku kopi seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakonen uget-uget ora bakal atiku kaki wang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mandung atiku sang saya ndadra son sanani son pekakulut Wah, terima kasih. Matur nuwun. Atur nuwun bangun Mbak Yai. Yes. Kendangnya disingkirke sik. Kok nek ning kene tak dol. Presiden. Tukang adol Yes. kendang. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, Menika tembang kala wau kula kentenaken ugi Pak Pomo wonten Jember. Wah. Nggih. Iki ngersake elo-elo tembange lae lho. Kangge to Lah aku kancaku mburi kuwi. Ah iya. wong mumpung Budar sini nggih anu pareng rawuh Ah, isih nggih. lenggah kok nggih. Kuwi mau nyuwara terus kok. Ku nek kebanyakan nyuwara kok ndak malah dadi beser. Nggih, kan menyebabkan sakit tenggorokan. Karena kalau banyak itu berbicara dan nembang yang nada tinggi nanti bisa sakit tenggorokan. Iso lara. Matur nuwun. Nah, Menika kula sampun. nggih lenggah sik. Matur nuwun. Nah. Kula ampun ngendang lho Pak Tresno. Nggih. Kula lungguh riyen nggih. Ya no. Generen sik. iya. Piai Putri anggo diprosen lho cilaka malahan kene. Kula lungguh lho Pak Tresno. Pamitan kula legah lho Pak. Pamit mbok menawa kok sik dikon namborin apa mbedhok Lah apa iya ngono. mulane kuwi. Dadi wis. Nah no, Pak Tresno kula lenggah riyen ngono. Mah. Iya. Tinggal Katresnan. Menika saking Mas Mukhtar, menika kamasipun Mbak Titik Nurma. Oh nggih, Mas Saran. Mbak Titik Nurma niku kolomben penyanyinipun Pak Demantos. Nah, sing sida apa ora, Dik? Jok sembrono, Dik, ngono kae to. Ah iya. Coba diaturi anu. Yo, Mbak Winong iki kudu di jaranke Mbak Winong iki spesial jaranan kok. Nah iya. Karo sapa, Mak? Sing durung sik anu Dik Wanda mau wis ya. Wis, kae wis. Yo kae. Anu sing cerak Mbak Eka kae. Dicoba. Dik sapa kae aku maru tepung aku. Nah, ini wis jenenge sapa, Dik Eka? Mbak Eka. Dik tepangan sik. Heeh, kenalke sik.
Namanya siapa? Jangan takut-takut, Pak Dalang sudah jinak. Nggih niku anu nembe nderek ajar ki tekok karo Mbak Yune manggile apa? Pak apa gimana tak Pak D ae. Kok ya mbok ya ngenomke sithik ngono, Pak D. Dengan ku di anu sepuhke Piye? kok cara mono nggih pepunden. Duh, kok mlaku punden iki Sing piye? kedah dipun pepundi-pundi. Oh, lihat. Paling ora panjenengan iki nggih leluhur kok iso. Lah, malah. Derajatipun inggil Oh, ingkang luhur. Kuwi to. Ya, Luhur. jantenan kok. Pak. Wis, pelawak iki ambe nek ngomong iki jauh. Kene, berdiri, jumeneng. Kene, karo Mbak Winong. Kok gen diajari Mbak Winong. Carane joget, arep pengen joget piye? Arep joget neleter ngono kae. Wah, Mbak Winong iso. Mbak Winong. Arep joget woyo-woyo iso Mbak Winong. Kene karo Mbak Winong jumeneng. Ya. Ngancani Mbak Winong. Ninggal katresnan. Ya. Kayak ngapa? Ninggal katresnan. Apa ya? Golek lakon. Ya, ninggal katresnan pertembangan ya ninggal katresnan wae. Heeh. Gini. Ninggal katresnan. Iki ya jumbuh kalau lakone Winong no. Apa Pak? Saya kenapa? Kenapa adekku? Kok jumbohi pripun? Tegese lagune kan ninggal katresnan. Dadi Lah. sing ditresnani wis ditinggal. Ngono Oh, wae. ngono. Yang penting Dek Winong sehat bahagia. Sehat bahagia alhamdulillah. Alhamdulillah. Kapan-kapan main sama kakak. Kemana? Sama AA. AA siapa? AA Zat Miko. Ya Allah, Piye? AA, ya Allah. Kurang piye coba? Karo AA. Bukannya kakung tak saya manggil. Kok kakung iki? Lanjenengan saumuran kakung kula. Kakunge umure pira kakungmu? Kakung Coba. umurnya 70. Oh, lah aku saya 17 mlaku kok. Diwalik, Pak. Ayah, ninggal katresnan. Dek siapa? Namanya siapa tadi? Naza. Naza. Oh. Dek Naza masih sekolah? Masih. Masih. Oh, iya. Masih di mana? Di SMP, SMA? Diisi, Pak. Oh, diisi. Tapi masih semester 2. Oh ya, kapan-kapan tak isi. Tegese iki diisi ilmu sing bener ya ta. Wow. Cekal iki Kak, rene Kak, dikandani Kak. Ganti anu karo Eka, karo dibimbing karo Eka. Nah, gurune kan Eka. Nggih mboten kok. Ning piye? nggih kula anu remen menawi panjenengan mungkin ndaku kalih Dik Naza to. Piye? Ning anu jajare engko kon ning kene wae melu aku. Tak kira dadekke sinden pek dhewe bae. Ora, masmu kok Lah padha nggih dipek dadi sinden dhewe ngaten le. Oh ya. Dek Naza. Dek Naza iki. Dek Naza. Rumahnya di mana rumahnya? Jepara. Wah, jauh sekali. Bisa ngukir? Mungkin hatinya Bapak. Berarti bisa ngukir di hati Bapak? Oh. Iya. Ya Zar apa-apa. Pak Zat niku kok diukir. Paling saurunge diukir ya diamplasik bar diukir dipernis niku. Kan mereka terkenal meja. Ora apa-apa, gocek ya Dek ya. Pokoknya ndak usah takut gitu. Itu mic ya. Kalau megang mic yang kayak Mbak Eka tadi. Nah, gitu. Jadi jangan membayangin apa-apa. Yang penting itu mic. Nah, itu dibayangin. Ndak usah, jangan takut sama Bapak, jangan takut. Oke? Oke, semester 2 itu memang harus banyak-banyak apa ya istilahnya harus banyak serawung gitu loh. Banyak serawungnya apa Kak? Bahasa Indonesiane? Banyak serawung itu banyak Bersosialisasi. Bersosialisasi. Lah kuwi lho kaya omonge Dek Winong lho. Bersosialisasi. Alah, Bersosialisasi. Bersosialisasi, interpretasi, sambutrasi. Sosialisasi. Sosialisasi. Alah, Sosialisasi. Ya, wis kaya omongmu kuwi lho wong loro.
jan karo ibu-ibu PKK ini danan. Wis komplit. Ya, yo diaturke ya. Nggih. Coba aku ngetes suarane Dek Nazah sik. Dek Nazah sik. Apa ta, Dek, lagune? Nggih. Lagune. Mek. Wis. Ya. Yo, cah, monggo. Ayo dadekke. Ayo ngapa? Yo. Yuk. Kok Dek Winong sik weh. Yo. Turangane, Dek. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Mimik sik. Terima kasih. Mbak Eka, sini. Oh nggih. Berdiri lagi. Nggih, Pak Jatmiko. Mbak Eka ki yo duwe murid lho jebule. Nggih, mboten murid engko nggih anu rencang adik tingkat ngeten. Oh, ngeten. Nggih, nggih. Nggih kula nderek seneng mawon to, Byung. Nggih. Nek cah nem-neman sakniki tesih gelem ajar sinden. Betul. Nggih. Nggih, leres pokoke disengkuyung ngono kuwi. Nek perlu dipecuti. Dipecuti kaya sapi. Tegese dadi pamecut ki lho.
riyen kula wah mana ndereke Budar sini niku urung rupa wong. Wah, sapa? Dadi kula kok Ora rupa wong ya terus apa terus? arek melu macak kaya kancane no dandan masaku yo tak kei wedak masaku ben putih malah wong dasare kulit kena ireng malah dadine klawu. Ngangger mbiyen angger anyak dandan ngono sing jari ana sing ngalisi nggih Mbak Dita. Oh, Dita kae. Kuwi masalah nggon iki kei benges. Ku sing jari Pakde Mangun sing ngegong kuwi. Ngono dadi. Nek gajeken sing ngambeni aku ya dhisik ya. Alah masa iya. Masuk lali. Nggih wong nek terah klorien sing ngomong biyen jenengan. Lah iya, Pamane jan kula- cilik tak itik-itik bar gedhe kok ya jan semono. Oh, lah ngantek indil-indil ngantek sak menika. Ondol-ondol. Alah iso. Iya. Nggih, matur mbah nuwun. Ya. Dukunganipun Pak Jat nika. Wong iki ade memulainya ya sore jam 09.00 mulai. Nggih. Iya. Anu, engko bab lelagon diaturke nggon gara-gara ya. Nggih, nderek wong para tamu tesih sami. Lah iya, engko- Nuwun, sami lelenggahan jenjem. Engko pas gara-gara kowe iku tak ndalang endi ya? Duh, kok ampun toh. Hah? Iso dalang wedok ki wah. Iso Lha piye? dinginane nek cerita kok. Heeh. Ning kono nek delok cah cilik-cilik. Kok Sing iso? delok komburi kelir. Nek jarene Piye? delok komburi kelir, walah dalange edok, uluke gedhe ngono pe. Suluke. Lah krungune ngono. Lah ya suluke gedhe Cah gandum. cilik cedal gak iso omong. Dalange edok, uluke de ngono. Lah nek kuwi carane pemaku lu bocahe rene terus tak jedel anu nek ilate rada dipadotke sithik. Wis dadi cetha. Nah, ngeten. Lah iya no. Dadi anu suluke gedhe. Iki tak cilik nek nyanyi ngaten kok. Nek dalang wedok iki tenan kok bebas hambatan kok. Bebas hambatan Lah iya. kok Lah, nek- saged. Ya nek lanang ki lho arep sila tumpangan iki ana sing grenjel nek wedok kan bebas. Wah, nggih tetep enten. Kok iso? Nek pamane dalang kakung menika menawi ngeprak kan enten sing ngewu-ngewui. Lah iya. Kadang panjenengane pun keprak los kontrol kadang muni terus barang gek kelingan kuwi. Aku malah samar Gak aku. wijek ora aku ngono. Malah dalang dadak nggawa lato-lato barang kok iso. Nek wong wedok malah angel. Ah, iya. Sabetane mesti ora trampil kaya piyai kakung. Heeh. Sebab arek sabetan yo enek sing ngiwu-ngiwu. Ngiwi-ngiwi. Apa ka? Stand mic. Stand back. Ya kan digandolke ana kene. Ah, iya. Oh, Nek sesuk kok- nganggo clip on sedalang wedok iki ra kali-kali. Nggih. Ah iya. Ya baik kan ketutuke nggon gara-gara ya. Nderekke Byung. Yo, Nggih. nutuke lakon sik, engko gara-gara. Nah, yo. Monggo.